lho. Anjir mboten napa-napa. Mergo wit mau ora metu-metu. Jane ket wau bareng noleh nengen lho kok Petruk tak lebokke koper kok iso metu lho. Jane aku ki arep metu ket mau tapi digendoli ring supire truk. Supir truk. Jenenge lek muji. Aja guru metu, engko nek nunggu ditimbali dalange. Nganggo kaca mripat dolanan HP to kowe to. Wah, tenan. Dopok sih ta. Aja guru metu dhisik. Lah aku ya manut wae. Karo serat-serat ngono wae. Wah, wis pokoke luwesan. Luwes karo sesuk. Luwes meneh nek sesuk-esuk. Lah piye? Mancane wis kemringet, tangi turu keri dhewe. Ora nggo klambi malah kerek. Burung madang kok. Heeh. Tenan. Nyenengke banget rombonganku kok ya werna-werna. Iya. Nggih. Ya, Mas Petruk ndongake muga-muga gatine warga masyarakat dukuh Kedung Bangkong. Manggi rahayu wilujeng. Nggih, amin, amin, amin. Nggih, kembang jambu, kembang terong, sugeng dalu warga Kedung Bangkong. Ya, sugeng dalu. Muh. Sing ngegong jenenge lelur jebul. Maksude? Hah? Maksude? Kedung Bangkong mugi tansah makmur. Wah, pinter. Sing ngendang kliwir iki. Sing ngendang kliwir. Ya padha-padha berjuang ben rezekine tansah lumintir. Pinter. Sing gampang jebulane jenenge Topo. Sing gampang jenenge Tompo. Heeh. Sik lagi nulis iki ketendang. Sing gampang jenenge Topo. Ayo kanca padha berjuang, muga-muga Kedung Bangkong tansah manggih bagya mulya. Ya, cocok kuwi jenenge. Sing rebab jenenge Agus. Sing rebab jenenge Agus. Sing rebab jenenge wis muga-muga tambah semangat ben ora mung duwe wedhus. Sing nyaron jenenge Sukir. Sing nyaron jenenge Sukir. Ya Piye bro? Halo? Wah nang kono arak nyoting. Wong Kedung Bangkong muga-muga lantip ping pamikir. Amin. Sing orjen jenenge Poying. Sing orjen jenenge Poying. Muga-muga Kedung Bangkong tansah eling. Genter tutuke siji, muga-muga wargane ajur-ajer sugih rezeki. Jenenge parikan sing momo teges iki. Heeh. Nggih, memetri bumi to bersih dukuh, Bro. Nggih, Mbak Yuli, Mbok. Ya semoga-moga estu menika sedaya warga masyarakat ing tlatah Kedung Bangkong Kauman anggenipun kagungan hajat merti dusun utawi merti bumi tansah pinanggih wilujeng tanpa pambeng hayu lan rahayu. Amin Allahumma amin. Iki kejaba sing padha mriksani tumplek-blek ya Mas Petruk iki sing kepareng request lan streaming wonten dalemipun piyambak. Menika wonten Pak Slamet Sugiono Tanjunganom Banyurip Purworejo. Panjenenganipun Bapak Kasman Glodogan Bawen Semarang, Mas Heri Tangerang, Mas Bima Sena saking Gombong. Kalian menika malih wonten Mas Putra Baris ugi nyawiji live streaming. Matur nuwun. Lah pungkasane Mbah Kandar. Iki Mbah Kandar yo request iki mengelingke kula pun nyawer yen sakderenge ambar munggah kok disangi Parno Luano mangke teng Pucang Agung nyanyi melih napa mboten kula siap warna-warna wae iki sing gawe gumune Mbak Yuli Mbok panitia kene kok ya kompak jeneng asmane iki kok nganggo nur kabeh. Iya. Ini truk nggo ngemeni manci ya iki ana pamundhut mengko panitia ya arep nyumbang lagu ya ana sing request iki maringi duit. Iki ya ngersake pepeling. Sing pengin gedebok anakku wadon SD kelas 6 jenenge Gipta timbalan sithik. Oh nggih. Sing tinggal Nduk. Siap, Swati yuk. Salam ayah. Ya namanya siapa Nduk ditepungke? Nggih, nami kula Gifta Frista Setia Azahra. Gifta Frista Setia Azahra. Frista Setia Azahra. Malah jeneng kok nganggo freezer barang. Udah freezer kuwi. Frista ya. Frista. Frista. Oh iya, tak kira freezer. Kelas piro, Nduk? Nembe lulus. SMP. SD kelas 6. Iya. SD kok dhuwure ra jamak wis ngule lek Petruk. Ya ora no. Oh, kok ora kepiye? Dhuwur jenengan iku. Wah, negarane sik omongin jenengan biasane dhuwur sira ngono lho.
Ora usah isin ora usah muni jenengan dhuwur kowe ngono ora apa-apa. Ora apa-apa mong cekate dibayar kok. Iya. Jenengan nak malik ta? Malih piye? Nggumunke, gemeske Malih piye ya Jal? Malih piye? Malih piye aku? Piye? Nganu. Nganu apa? Ngakak. Hah? Ngakak ya rupane lho. Wara rupane gila apa piye? Le dandan ra rapi. Oh, nek dandan rapi. Lah Petro nek rapi iki mah bayarane kelong e. Iya. Tenan kok. Sing bayar sapa? Ayo, Bapakmu. Bapak Iro. Nek Petro kok dandan bagus malah ora dibayar. Oh iya. Ini dandan pancen elek. Ih kan kok betile. Piye? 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 Ak mimik apa piye? Ya ora. Hah? Kepo bae nek isine ra to. Hah? Nek isine ora. Ya ono. Iki gunane apa to? Iki kelontongan sapi. Oh. Lah iki apa gunane to? Bocah Wong lho. tuwa kok wani ya terus. Rambutnya jebule putih. Ya ora apa-apa. Wanen. Iki jenenge wis kepengen meninggalkan dunia hitam. Mergo nek rambut gondrong ngene lak ya ciri khasnya ana telu. Dinggokke Dadak. Petro. Dodor dinggokke dodor. Mbok njajal kowe, aku ora usah ndodok, kowe sing ngadeg. Ra tekan. Aku kudu tekan wong tanggung jawab. Serkoso tenan iki. Nyambut gawe karo cah cilik ngene iki. Arek tak jiwit kok bocah, tak sun ya urung mangsane. Sira kok nggo dolanan. Apik banget kuwi. Coba nduk arep ngaturke apa? Sawanana desa Kauman, duku Kedung Bangkong. Sing nimbali warga masyarakat sak pedukuhan lumantar Bapak Panitia Nuryatman, Bapak Kaurohman, lan Pak Kadus Arohman. Wah meh padha kabeh nganggo man-man kabeh. Nggih. Mas Nipan. Iya. Coba ngatur kapan, Nduk? Arep ngaturke apa? Pangkurinoso. Wih, jian. Tapi iki entes belajar diwarai Mbak Narin kok nek enek sing salah ngapunten ya. Alah ya ngapunten ra apa-apa. salah tak lebokke koper kok. Iya, sementing Ya belajar aja penting. ramot. Ya sira tak ganggu, mun tak kleru. Iya. Ya sip. Rinoso saya rasa Terus terus ngenteni Piye ta? kapan sumanding Kapan sumanding sisihmu terus Ratririr. Ya Allah. Ratri Rinoso Rinoso Rino SD kelas 6 kaya ngene iki lho, Truk. Iki empuk. Iki nembe belajar aja dirurui nek salah. Aku iki orang-orang ngalem kowe kok maido wong dialem kok malah jengkel. Kelas 6 iki kaya ngene, esuk telung taun meneh kaya Jajal kaya ngopo? Wis mesti tambah apik, Nduk. Kendel kowe. kaya mbae. Terus Beda. Suarane apik. Bojone jenengan iku. oh iya. Bojoku ya ibumu kowe. Pak bojone jenengan, bojone jenengan. Yo.
nanone nung yen wis rina enggal latri kang nanone nung yen tano liyan mung sliramu tanolia tak tresnani lahir Cocok kaya ngendikane Pak Lurah, Pak Dukuh kalau mau Jawa aja nganti lang Jawane. Jawa ya digawa, Arape ya digarap. dibake apa lagone, Nduk?